Kita friend. Oh, yeah. Halo. Oh, Opo kabeh lelakonku kumitenggo langati gandenku urip tansah koyo ngene Lah. Ikutan sana langsung hutan tangis sasat saben
Jan tenan. Pirang anu penyanyi kuwi nak lulusan Insi ya suarane jan penake. Apa lulusan apa, Mas? Insi. Insi. Heeh. Insi iki apa, Mas? Insi iki sing sekolah seni kuwi lho. Apa ya, Du? Oh, udu ah. Udu. Oh, Kendak aku didikanmu to. Walah, didikanku ya ning nggon. Ning kae lho, Rum. Ning room ngono kalondo. Iki sound system kok jan jemblenggur kaya ngene iki. Jan piye sound sisteme piye, Mas? Jemblenggur. Jemblengdur. Heeh, jemblenggur gitu. Iso ngono. Heeh, kandhane Putra Utama Nggih, Putra Audio Utama Production. Audio. Jan Elok luar ya, biasa. Nggih, matur sembah nuwun ya. Heeh, Kang Mas operator. Suaraku ki jane elek dadi apike kok ngene iki. Nah, suaraku jane yo elek iki. Kandhane iki Tambah elek ini. tak kei pertanyaan nak iso jawab engko bayar aku awan iki PN. Wis. Ayo, piye? Tak ikhlaske. Pertanyaane. Apa bedane sound system karo penyanyi? Wis penak-penakan. Ya beda, wujudnya beda, Mas. Heeh. Sound system lak kotak, penyanyi lak menungso. Lah Lah apa? ya padha entuke untir-untiran nduk. Sound system ki untirane atas. Atas. Nak penyanyi untirane Iya. empuk. Nah, ning kuwi jawabane udu kuwi. Apa? Nak sound system kuwi diragati nyelot akeh kuwi tambah apik jemblenggur kaya Putra Utama ngene iki. Jik tambah oh, elok. di. Yen Nah, penyanyi yen penyanyi diragati nyelot akeh, wah mesti nduk mesti apa? pangan kancane. Nak Iki- kuwi tenan. Pengalamane? Contone? Pengalamane? Heeh. Contone ya, Nduk. Bel kelangan apa, Mas? Hah? Bel kelangan. Aku ora kelangan ya, Nduk. Aku ki urip ning alam donya kuwi sing tak pentingi utama kuwi adalah sedekah. Sedekah. Hukum Islam kuwi sing paling penting kuwi sedekah. Nduk nak pengen rezekimu kuwi lancar, akeh ana olehmu sedekah. Heeh. Lah, Sing sing lomo lomo. ya. Berarti bojomu mbok sedekahke. Mergane kuwi aku nak sedekah duit kuwi ora enek, eneke bojo ya monggo nak jenengan ngersakake, pengen ngersakake nggih monggo. Nah, ngono lho, Nduk. Mangga aku Lila aku kudu lila. Lila aku disangking wong liya. Sampun Mas. Nggih, matur sembah nuwun sampun kathah.